Gembal manyar-manyar do neng dungkal wana alas dadi wana dalah Kakang Durna mandhap saking kedaton negari Ndrawati mongko pilingane menyonyo sampeyan niku pilingane menyonyo ning isih iso mesem guyu isih iso gumujeng guyu lakak-lakak ora guyu pripun Dik Pate. Oh. Kula niki dadi pendhita sing paling ora kajen sak ngalam donya. Liripun kados pundi Kakang Durna? Janjane kula niki nggih pun tanggap, janjane kula niki nggih pun dong. Dong niku napa? Paham. Paham niku ngerti. Yen to anak Prabu Sri Bathara Kresna menika ngapusi kalian kula. Liripun ngapusi pripun? Napa enten jamak lumrahe kaca paesan kagungane anak Prabu Kresna niku pusaka paten lho. Pusaka sing ora iso ditathel, ora iso dipindah ning ndi. Nggih. Merga kaca paesan menika mapanipun wonten sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Nggih, kaya kelenjar nika. Kelenjar napa sampean niku? Kelenjar niku Pate. Nggih. Lah ning kok teka anak Prabu Kresna ngendika yen ta wujudipun kaca paesan menika dipun cepeng, dipun beto kalian Setyaki. Oh, teng mriki kula pun paham. Teng mriki kula pun tanggap ing sasmita. Jalaran kula ugi mengkupur Mbah Wasesa. Wih, Terus sampean aben ajeng kalih Setyaki. Mesine ngaten. Nggih. Sampean rembukan kalih Setyaki. Nggih, rembukan sedilit. Terus Setyaki ngeplak kula. Brek! Kula ora inget, kula gelangsar teng kedaton. Setyaki nendang sirah kula. Oh nggih. Le nendang sirah kula niku ngangge tendangan punggung. Wih. Rekane ajeng dioperke Udawa, ning gandeng Udawa niku wonge rada petuk. Niku mantu kula, mantu sampean. Nggih. Terus kersane pripun? Dik Pate wonten dawuh. Kula sawang Madyabala Ndrawati do diampyak. Bebayang kari. Bebayang kari bebudalan kok nggih.
mesti kemawon Wadya Blondorwati anggenipun sami budal dampyak-dampyak menika badhe ngrondani jejagi kawontenan negari Ndorowati supados sampun ngantos dipun damel jag-jagan kaliyan anak kula pun Marasata Kurawa. Nggih. Ning mboten saged. Ora isa liripun kados pundi. Kurawa tetep kedah dipun ketapaken. Merga kula ngerti, le Setyaki sak wadyabalane, le mantu sampean ngetapke wadyabala niku merga dheke do ngerti nek Durna mesti utusan kalih Kurawa. Nggih. Merga teng pundi-pundi pun iso ketebak, mesti enten Durna, mesti enten Kurawa. Kersanipun Kakang Dereng kados pundi? Kertamarma. Wonten dawuh. Kartamarma. Nek Kartamarma ki iwak. Supaya aja padha kowe Kertamarma. Oh iya, wis tak dawuh. Paringipun paman durung kados pundi? Maju. Oh, Wadya Blondorwati undurna. Ben iso ngrebut wujuding kaca paesan. Ih, wis tak kendhawuh. Benjang menapa mangkatipun ingkang ora sakekan takon, saiki budal. Wis tak kendhawuh. Menungso ora tatanan. Setyaki maju. Senopati ning Ndorowati maju mongko nganggo palaran cakepan wong ngiris kopat. Wong ngiris kopat piye? Kuwi mau lho, paman-paman ngono. Kuwi nyeritake yen to Pak Lik ngrajang kopat. Oh, wae ora pangling Kartamarma. Dasar para nyata. Iwak. Kowe ora pangling karo aku. Senajan to aku nganggo sandangan anyar, kethu. Yo. Kurawa tekan kene arep gawe kisruh. Ngerti kowe? Ngerti wae. Pancen tak jangi jembar. Aku ngerti yen to Wadya Blondorwati jejaga kanan negara Dwaraka diaraketi nggone padha ngrondani kanan kaprajan. Ben aja ngasi dienggo kisruh menungso-menungso Ngastina. Iya apa iya? Iya. Lah, bagus. Ayo. Nek arep mungsuh pendamping kebudayaan ya iki. Harsu ya iki. Diwalik-walik ora. Ayo, ya Ben. Ayo. Aja kok kowe. Kresna kon tekan kene. Koko Prabu Kresna ora mapan ning Ndorowati. Lho, malah apik no. Malah apik iki. Nek Prabu Kresna maju, aku mundur soalnya. Ngopo mundur? Kowe nantang Koko Prabu. Gak wani aku. Ayo. Aja kowe. Nadyan to kowe rangkep sewu, aku ora mundur. Aku ora wedi ning aku arep mlayu. Kowe maju perang cengengesan. Kowe pekok wae. Ora kok pekok, bombing ki yo ngene iki. Lah iya kowe bombing. Ket mbiyen. Ket mbiyen nek bombing ket mbiyen.
Bombing kok seneng. Seneng no. Bombing kok. Makane sing do waras-waras iki mikir utangan. Luang bombing kaya aku ning ora kalikan apa-apa. Ora produktif. Ah iya. Ayo tajangi jembar. Ora minggat saka pengarep kelakon gelandang Nenggala. Nenggala ki nek Baladewa, Dik. Nyilih ra apa-apa lah. Mati dening aku. Tak candhak sirahmu. Tak gleto dadamu. Kowe sing mati dhisik, kowe dhisik, kowe dhisik, kowe. Mbok kowe wae neh. Sida ora ya wis sida mati dening aku kowe. Awas ababmu. Hit. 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 Wah. Hit. Wah. Ah. Wah. Ah. Hei. Jar. Awas we. Hut. Wah. Ah. Awas. Hut. Oh. Ah. Hei. Ah. Ah. Ora mikir kesamplok. Awas. Wah. Ah. Ah. Ini tak junjung. Sambato. Mati kowe. Wah, edan. Wah. Mah minggat. Mati kowe. Ya kowe. Lho edan. Oh, lelek banget kok iki. Wah.
Wah. Aduh. Jar. Uit. Wah. I. Wah. Wah. Nyambluke wong madang. Aduh. Ana mercon to ya? Biar saya sambato. Oh, kaya wis sampuh kowe. Yo. Awas. Oh, ayah. Wah. Wah. Ayah. Wah. Một biar kowe. Rene. Kowe tak arep tak kepruk Endro mah nyaut gendul. Iya. Yo Rene. Ayah. Ver.
kudu wong entek-entekke perjurit. Entekke ya ben aku doyan ya ora apa-apa to. Wah. Kemenrus tenan kowe maret. Dume derajatmu patih kowe lho. Kowe anak pendhita ning kowe ora kajan. Yo. Mangsane apa? Kaca Paisar ora mbok ulungke kelakon ning kene margane matimu. Tibakno. Menungso kok atose kaya ngene lho. Mudal! Kepalat mulang toto. Sing bener. Ya arep ngopo? Arep palaran. Arep palaran. Iya. Sing bener. Kepalan mulang toto. Toto iki merek WC. Toto. Kepalan mulang toto. Tung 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 tak undang kunut tang du. Tang ketek tok tung tak tung tung tang. Kaya Satria Ale. Kena majua kepala ngalta nung kena jerat tanding yuta melengwa wis apike lah cah palalan. Ya awake dhewe kepluk-keplukan kilo-kilo dul mogati apa dadiake sing tekaning mati. Ya ora trimone aku ngundurke kanca-kancamu blas. Gak terima aku. Mangkane apa? Kulawa iki piyayi. Piyayi. Ya ala tekan negara kene gaya iki celana negara kene ning Kulawa iki piyayi. Piyayi iki pantes diajeni ora kok diancemi iki. Piyayi ana ora ditata krama ora disubasita. Ora iso ngreksa katentreman. Ngreksa sapa? Piye? Lah cang gawe lekca ya ben ning kono. Ora iso njaga katentreman negarane wong. Gunane apa sinembah? Lho, ya iya ya. Bener jane omonganmu bener. Cak dulit-dulit delajate Kulawa nenek Kulawa cenanangan jelalatan polahe pendilangan. Ora ana gunane Kulawa jenengake ngaluhul dadi nalindra negara Ngastina. Kulawa abah-abahe mampu naga kabeh. Babar pisan ora ngono. Weh, lah aja minggat kowe. Aja minggat to, mbayal wae ulung kok minggat. Lene kowe. Mangcane apa? Aku ke pendamping to cepelek kowe. Ngowo. Pelang cek kalau aku. Arep perang. Pelang no. Wayangan kalau nganggo pelang ki kalau piye? Yo. Loh, apa ki kok nyo? Jari perang. Ora sagu gamelan bendong asu. Yo. Mangcane apa kowe? Dikira
tangan kumpuk ngono. Iki tangan atos. Tak takon kowe pilih ndi? Iki tangan kiwa iki lumah sakit. Iki ceng tengen iki mlebu liang lahat. Aku pilih loro-lorone. Wah, gleleng. Sijine. Apa? Sikil. Apa? Tukang masjid. Kowe ke taman tokolku iki kowe kena blita layu-layu Cetyaki campun kapundhut. Malah cawan ngencanipun Gusti awet mambu telekipun pitik ingkang dipun pidak dening Dulmagati. Merga kowe mungsuh cikilku. Tibano, moro tibano. Nah aku jengkelang. Gedene aku tekaning pati. Ah, sembah selawi tahun. Piye le malem nyembah? Kowe mati kok nyembah selawi tahun iki piye? Mbok nek omong ki dipikil mangcane omona. Wis mati kok nyembah selawi tahun. Ya wis. Nek tatu lulangku. Lulang apa? Kebu. Kakek kene. Kon ngantemi dapul tulah. Mangcane apa? Gampang wujute kaya ngene kowe. Ora bras-bras iki swara wong ngeduke watu apa. Lho. Iki aku mau ngantem iki mau. Iki blas-blas iki cuwala tanganku ngenel bun-bunanmu. Wis ngantem to kowe. Wah, buat silet iki. Ngece tenan kowe. Oh, celune kaya ngono kok. Baleni. Iki ngantem aja tok kilo duduh. Duduh bakso, Pak. Duduh. Ayo duduh bakso. Duduh sing nganggo gatel kae lho. Duduh. Nah. Ayo kuwi. Nganggo gaman. Iya, Mbak, iya cek enteni kono. Gamane aku njipuk dhewe kok. Mandili kok. Mandili, Bang Mandili. Mangcane apa? Anggepe. Iki anggota ya cepelekke. Pedang. Iki wingi bal ngombleh. Capi. Tugel. Lampan. Capine maming bengak-bengok bekas-bekas. Divano. Bismillah. Waduh. Mas yang dibelah ciletku. Liyane. Lumangcane apa? Dikula aku gak degaman akeh apa piye? Kene iki wong sugih. Anggapnya. Iki pucokane kok entek. Kelice Mbah Buyut. Apa? Kelice Mbah Buyut. Kelice piye? Kelis. Aku kelice, apane sing kelice? Alah. Tak cuduke dadamu lah muncrat. Aku megulu kalau kowe caweton. Ya. Oh, butuhku landi kelis kok. Butuhku kelis. Yo iki sing empuk. Wah, nyepelekke tenan. Ora ngono kuwi. Senengane ora. Wah, jan iki piye iki pucaka landhep kabeh kok lampan iki piye iki? Yo, titeni kowe. Iki Cenjata Pamungkas. Alah ndelok. Iya. Kene. Apa? Wah, Mang Joko ya wis tak obat. Iki sing ngampuh dhewe. Hah? Kurawa sesuk nene arep perang rene. Setyaki ngajangi jembar. Bangsane apa? Nyo tampane. Arep perang.
Alun-alun kosong. Oke. Ning yo aja ming 50. Iya nya tak tambahi nya. Dadi 100. Ngono kuwi. Wis ya, cah ya. Umume ning negara Ndurwati ki menehi sing abang. Abang oke nya, dikira-kira duwe apa piye? Kene iki capi kuwe cacahe 11 e. Monggo ceko lual negeri kabeh. Kene iki Pak Pangelan Jenderal e. Wis. Narep gelut-gelut to. Asu manggake. Oke. Kene kalahe mengalo duit ta. Senengane kok ora anggepe apa nyambut gawe ki ngene iki. Kula ngitung gedabik tok. Mah ngentek-enteki ragat. Aku lagatku rak kanggo nyogok cetiaki rak ya lumayan. Wah, jeng cepak-cepak kalcul lah melek. Mangsaku aku ya wis menteng sarung. Gak ya sida runner. Wah, campione pripun? Lah kula arep niba ngeten malah menggok ngeten kok. Lah mundur ben Kakang Durna sing maju. Nggih, wah. Pecah niki silae. Manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Setyaki. Wong sak negara Ndrawati lan sak negara Ngastina ki do ngerti. Nek Durna karo Setyaki ki selawase ora iso akur. Mula kang saka kuwi ora lega rasane ngatiku. Oh, yen to gak ora gawe tinjung akhirat nyawamu. Menungsa ora tatanan. Saoke kowe barisan Kurawa. Lah kok teko dadi digawe bos abase. Ora ndombengi siji-siji. Menungsa ora tatanan. Kowe anggepmu kaya wis sekti aku. Anggepmu kaya wis digdaya. Kowe mungsuh Kyai Cundha Manik mati dening aku lho timau. Malah. Menungsa ora tatanan. Udawa. Durna sampean kowe. Kakang Jawa.
Mara tuaku. Alah ya. Aduh. Walah. Mantu kok kaya ngono. Aduh. Cangkare nyandi kae. Nek gawe wedang ki mbok ya mati tenan. Le. Mati kowe. Waduh, lakon Bali nang Widara Kandang aku. Marep rene. Kula, Pak. Nek kira-kira anakku ora enak, balekno ora apa-apa. Ning ya aja kok sirahe wong tuwa dinggo bal-balan ya le. Waduh. Ngapunten. Mboten sengaja kula kinten Paman Durna. Ora kok Kakang Durna. Aduh. Iki ora ngerti aku wis seminggu kencing maneh juga ora. Malah sirahe wong tuwa tak nggo bal-balan. Nyun ngapunten Rama. Mboten wonten Gus kula menika mboten nemen kalian panjenengan niku mboten. Nanging kula menika namung main sepak bola kalian Yayi Mas Setyaki menika. Pangapunten saestu. Awit kula menika ajri kalian Kang Putra. Ibu bojo kula Antiwati menika. Ora apa-apa, penting ora tak baleni. Nggih. Ning ora ana apa-apa to. Lho pripun? Kowe nendang bapakmu iki ora kok kowe nyemoni pekne anakku ora enak ngono lho. Oh, panjenengan menika. Wau wingi esuk pun dialem kalih Pak Lurah. Sinden sing saking Temanggung menika enak, Mas. Napane kula nggih ngoten. Lah kula iki bojone kok ditakoni ngoten niku. Iki senengane ora ngapunten lho Rama, ora apa-apa. Ana. Nggih. Wah, bejo. Coba liyane aku. Kopir ngono sing ngene iki. Ora wis remuk mbubuk. Aduh. Sareh Kakang Durna sareh. Aku lagi ngebal-balan Dek. Lumangsane kula niki bal napa pripun. Mumpun meh nyaketi 17-an kok nggih. Dadi sedaki kali Udawa niku latihan. Latihan pripun sami senengane ora kajen Dik Pate, ora kajen. Mboten kajen pripun. Cundha manik dicolong Udawa. Wolah. Mantu, oknum mantu kene. Sampeyan dinapake Udawa? Wah, lah kula niki ora ngerti sangkan marane bilahi sampeyan wau tiba teng ngarep kula. Nggih. Sampeyan ditendang kalih Setyaki. Direl. Ngangge tendangan luar. Nggih. Lah Setyaki weruh kula le nendang kula kayake kelegan wong ngangge tendangan dalam. Kasampean tiba teng ngarepe Udawa sampean ditendang. Begitu. Mbasa kok begitu. Lah nggih begitu. Anu mbasa kula sing tiba teng ngarepe Udawa niku sirah kula digenjleng jlieng. Dheke mlayu kula tututi kula candak cengele. Hes. Rene le. Rembukan karo wong tuwa. Nek kira-kira anakku kira enak, kula matur ngoten. Balekno ora apa-apa. Sampeyan iki kaya kulamun purun. Wis sampeyan ora apa.
Sampeyan arep dadi mantuku ngono. Lho, mboten napa-napa. Dadi mantune adine dhewe ya ora apa-apa. Neka-neka ora sampean iki. Kersanipun pripun? Dek Pate mula ta. Iki malah Junda Manik urung dibalekke kalih Udawa. Apes juritipun gandur menawi kula mboten nyepeng wujudipun Kyai Junda Manik. Mun dipasrahke mawon sesuk-esuk bali, mun sesuk-esuk bali nggih. Mula sampean ki aja sok sia-sia. Sampean karo mantu ki aja sok sia-sia. Sampean sak omah karo mantumu. Ayo aja sia-sia karo mantumu. Dumah Udawa ora nyambut gawe, Dumah Udawa ora ndek gawean tetap. Gaweane mengetan ngulon mendem. Ning lek gaweane Udawa ngoten niku ora nunggak semi saking sampean. Lho ora kok nunggak semi saking kula jan pambegane Udawa ngoten niku. Mula sampean ki aja gawe gelane mantu. Gela karo sing gawe urip menika tasih dipun saged dipun hapus, tasih saged dipun pangapura. Ning nek gela karo gawe gela sak pepadane menungsa menika, nek mboten kelas tenan sing digawe gela kali awake dhewe sing ora iso penak uripe awake dhewe Dik Pate. Malah sampean nganti kaya ora tau gawe gela wong liya. Lho, nek niku ora merga padha geleme. Dadi ora ana sarusikune. Sampeyan iki senengane kok ora kersanipun bro. Nyimpang marga meneko penjalin. Perkara Kyai Junda Manik dipun pikir-kiri kemawon dhewe. Wah, lah nggih nggih. Nggih, kula dheweken sing raja dalem ayo. Rumangsane apa ora? Kula raos sampun tentrem kawontenan negari Ndrawati ya Mas. Malah kula niki sing ora tentrem atine. Lho. Sebabe nendang sirahe maratuwa niku hukume pripun? Kok hukume wi? Mboten maksude tegesan mboten tegese mboten sengaja nendang sirahe maratuwa niku nek cara tata cara hukum Islam pripun ya? Ora ana hukume. Mergo ora kasengaja. Lah, estu? Ya jarine. Wah kok jarine to? Sampeyan iki mbok yo menehi pepadang ati kula. Lara-larae piye? Sampeyan ora bal-balan kalih kula. Ya Durna tinggi bal-balan wae wong loro. Lah wau Durna tiba teng ngarep kula tendang. Lah kula pikir nek sampean ngoper melih teng kula. Jebule niku maratuwa kula. Mergane ketune padha, ikete anyar seragam. Atas saben nggone Durna kuwi wis sok didol nek entuk tum-tuman seragam. Lah nggone bapak nggih. Ora kok sampean nendang sirahe maratuwa kuwi sapa? Alah, Muryana neh. Sangguni. Lah nggih. Pripun niku hukume pripun? Ora usah dipikir. Wah, nek kula mikir kok ya mengke dadi kula sak omah kalih maratuwa ae. Bakune awake dhewe mung sinampiran pakaryan. Nggih. Karo Koko Prabu Ndrawati. Kersanipun kudu dijaga. Lan kudu tansah ora kendhat nggone ngreksa kanan negara Ndrawati. Aja nganti dom syukur wing tirta ingkang brajol saka sela-selaning garu. Wis tak kendhawuh. Lah nggih monggo dipun jagi kawontenan negari Ndrawati ayi Mas. Sanyatane kudu
Kersa mira kenang Mirem kembang popong kembang popong sare mulat kembang teratebang rara yungan long malanggong long malangkong rumambat kang sarwe pepulatan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang Ketian kala rudra Mas Pati Raja Dewaku sedhe selikur dina sawise ndak piji ngadhep Jaramaya padha kanthi raharja sak maratamu Ndunamit masang kaliman tabi dina beda ngiladuni dumawang tawang tuwang linepat ning tulak manu kece-kece wali kece sadat setan wali kobra Kanjeng Ibu amiji mring wiswanipun Hyang Putra prajineman pun Jaramaya kepareng arah harja sowan kula tebih saking Rubeda kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu Bathari Durga ya nggih Jaramaya ulun tampa mboya liwat pangestulun wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi wonten wigati punapi teka sak mangke paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga amiji dhateng wiswanipun kang abdipun Jaramaya mangerti ya nggih anane panjenengan ulun nimbali kelawan sowan kita merga sak mengko wis nampa praptaning Begawan Durna anggon rikala semana panjenengan ulun utus
supayane bisa nyidra wujuding kanca paisan kagunganing Nata Ndirwati Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Mula gendeng sak mengko wis prapta munggo kepiye kabul kawisanane Begawan Durna ning gaya wujuding kanca paisan. Ulun bakal nanjake nggih sartane bakal ndanggu kelawan praptane Begawan Kumbayana. Inggih. Purba asesa bareng wonten kasta paduka Kanjeng Ibu Betari Durga. Bangun. Kumbayana ya Begawan Durna. Sawise asat kang dadi napas asu kang dadi riwe padha kanthi araharja sak sowan kita nggih kulup atmaja ulun Kumbayana. Lole kentas waru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkul wana alas dadi wana. Oh, ladalah. Antuk berkah pamujinipun Ibu Betari Durga. Wah, sowan kula tebih saking Rupita Kanjeng Ibu. Mangke Basuki Yuwana Widata niring sambi kala tebih saking Rupita sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah kemang bekti kula konjo. Ya Begawan Durna ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanono. Yai Naknon. Sampun sanget anggen kawula pundi. Tobat sajak kelegan manah kita. Kepiye nggih kabul kawusana munggon. Panjenengan utus kelawan jeneng para supaya nyidra wujuding kaca paisan. Inggih. Perkawis menika Kang nedya kula aturaken nurungan paduka Kanjeng Ibu Betari Durga. Keparenga sak mangke mugi dados ning kawuningan. Bilih ingkang putra pun Kumbayana sampun kepareng sonten ngesanipun anak Prabu Sri Bathara Kala. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sak mangke kula sampun badhe nyuwun ngambil wujudipun kaca paisan. Nanging kuciwaning manah Kanjeng Ibu. Kepiye nggih? Mboten kasil. Batu ora kasil lah kok dadi anggon mungguyu kaya wong kelegan. Mboten kaya wong kelegan menika mboten. Drona menika pancen guyunipun kaya ngaten nika. Inggih. Kula menika sak menika gandeng bojo kula pun mulih ngalor menika. Terus kula potong rambut. Gondrong kula ilangi. Terus kula mesem guyu mawon kula damel. Kula sakniki kumpulan kula Kurawa-Kurawa niku. Berdua sing bendinane bombing sirahe niku. Ya mbok ya dadi ngopo ning aja keladuk nggonmu duweni rasa sungkawa. Mboten. Sungkawa pripun kula niki bungah susah mesem guyu kok Kanjeng Ibu. Malah samangke kula mireng prembakenipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kalian atmajanipun inggih menika pun Nalindra ing Traju Sayang. Inggih Traju Tresna. Traju Cinta. Inggih menika pun Prabu Siteja. Prabu Sutija. Inggih Prabu Setija. Boma Neraka Sura. Neraka menika pun mestani Sura menika. Ora kok Durna guyu wae. Untal papat. Samangke pun Setija Boma Neraka Sura menika nyuwun dhateng tiyang sepuhipun inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna Ndarawati kapur ing gayaken wujudipun kanugrahan ingkang awasta inggih menika Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari. Kamangka anak Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh capet-capet talinganipun ingkang putra pun Kumbayana midhanget bilih Wahyu Manik Imandaya Trutuh Gedhang menika badhe dipun tedhaken dening para Jawata wonten lantaranipun inggih menika pandhita ing guwa Korinawa. Pandhita guwa Korinawa. Kori Lawang Nawa Sanga. Inggih menika pun Begawan Sukmaningrat. Menika mboten lepat. Menawi mboten lepat. Kula midhanget rembakipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Duh, Kanjeng Ibu, menapa sekintenipun kula saged damel srana ringkihipun para Pandhawa. Menawi ngantos samangke para Pandhawa gagar anggenipun badhe gayuh wujudipun Wahyu Manik Imandaya. Lan Wahyu Manik Imandaya samangke kapasrahna
dumateng ing ngabdipun Begawan Durna. Samangke dayanipun badhe sumrambah wonten kersanipun anak Prabu Duryudana miwah Prasata Kurawa. Kanjeng Ibu, tobat. Wong titian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku Begawan Durna kula wonten dawuh. Satemene iku to nggih ingkang kita gayuh. Srinyatane yen to pancen kedu arep gawe srana ringkih Pandhawa kudu bisa nyidra wujuding kaca paisan. Sebab kaca paisan kuwi ingkang dadi srana anggone pujanggane para Pandhawa kuwi Prabu Sri Bathara Kresna bisa mangerteni marang sadurunge kuwi narak. Mesti wae yen to para Satukurawa bakal kendhak sira kan para Pandhawa. Kresna luwih dhisik nyumurupi dununge kaca paisan. Iki nanging kuwi dadi ngapa yen to pancen kuwi kekarepan kita. Nanging ana syarat-syaratane nggih. Syarat-syaratipun menapa? Yen to Kurawa keduga kepengin kagayake wujude Wahyu Maneki Mandaya Tluta Kumarasari. Ana pitukane. Pitukanipun menapa Kanjeng Ibu? Inggih, kula sagah. Menapa? Najan kanthi lintu nyawa kula sagah. Ana pitukane yen to pengen ulun gayake wujuding Wahyu Maneki Mandaya. Sakmengko jeneng kita ingkang dadi korban, ya ingkang dadi tumbal wadaling para raja negara Ngastina. Dadi lintune wujude Wahyu Maneki Mandaya ya kuwi. Besok kalamun to Begawan Durna wis tekaning mati ragamu dadi panganing bangsaning Bajul Barat. Banjur sukmamu nyawiji manunggal marang bangsaning Prajineman Begawan Durna. Saga, lahir lan batos kula saga. Senajan to benjang sukma kula dados demit kula saga. Demit menika malah iso nginjen wong adus. Mboten wonten sarusikunipun. Mungkin nek konangan namung kantun ngilang kemawon. Kula badhe dipun dadosaken demit menapa? Kuntilanak. Tobat durung kelakon. Nggih. Lajeng samangke wonten pundi dunungipun pertapan Guwa Lawang Sanga inggih pertapan Guwa Karinawa. Inggih pertapanipun Begawan Sukmaningrat menika. Mulaya kejaba nggih gandeng panjenengan ulun niki uga dewane godha pangrecana tartentu ngerti marang pirembake para dewa nggone bakal matedhake. Papane pertapan Guwa Lawang Sanga kuwi mapan ning wana Tribasara ya ing wana Tikbrasara. Mula kang saka kuwi besok apa Durna digege mangsane digelak wancine gage budal ning wana Tribasara. Inggih. Ngaten kula nyuwun pamit madal masilan. Tambahin donga pangestu kula suwun Ibu Menari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Begawan Durna. Wedi kangelan yo nggih gandeng manjan ulun boyane gake. Kalawan lekase Begawan Durna, marata diage ayu ulun nganti memanuhi lakuning Kumbayana. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe solo Kanjeng Ibu. Marata diage derekno tindak ulun nggih. Tejo
Niwang Agung muga ngayomana marang paraja negari Indraprasta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngaturaken genging panuwun teka sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati sampun keduga kesdua ngrawuhi negari Indraprasta ingkang wigatos. Sakmangke kula badhe nyuwun niguh pamrayogi saha senjata pitulungan wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Awit negari Ngamarta ingkang nampi pacobaning Jawata ingkang awujud pageblug. Sakmangke kula pikantuk sasmitaning dewa bilih sagedipun nuwal wujuding Garuda Ruhara ingkang sumandhing waton sakmangke saged anggayuh kanugrahaning dewa ingkang winastan Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari. Lajeng sakmangke wonten pundi dunungipun kanugrahan badhe tumedhak gandeng ingkang rayipun Darma Kusuma ngrumaosi atur saklimah tindak sapecak tansah tetarusan dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu pramila kula suwun maringa pepajar tumrap manahipun Darma Kusuma sakadang Pandhawa Koko Prabu. Wah. Clitheng kakangku. Kangge paringa dawuh. Gandeng iki dudu sasmita ingkang bain-bain. Dudu sasmita lumrah. Nanging pancen nyata iki sasmita ditampa dening para Pandhawa. Nalika semana dewa wis paring pewisik yen to kelakon tentrem negara Ngamarta, yen to kelakon gaya wujuding Wahyu Manik Imandaya. Para ngendika wahyu iki mapane ana ngendi? Kresna kakangku. Jagat Pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi sakmangke paduka Yayi Prabu nyuwun dawuh wonten ngersanipun Kang Raka. Nyuwun pamrayogi senjata pitulung babagan wonten pundi jenengipun Wahyu Manik Imandaya. Ingkang Raka Dwaraka. Blakasuta kemawon kula ugi nampi sasmitaning dewa. Nahe mekaten malah kepasang yudha katuju ingin. Koko Prabu sakmangke kalilakna Wahyu Manik Imandaya kaboyong lan kawengku dening para Pandhawa. Iye. Menawi ingkang Raka pikantuk wewisik saking para dewa menika mboten kula nggo dhewe. Mboten kula agem piyambak nanging tartentu badhe kula plenteraken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Inggih. Mengeti kawontenan negari Indraprasta ingkang sakmangke ketaman dahuru, ketaman pageblug, ketaman pacobaning dewa awujud pageblug Mayangkara. Yayi, wonten dawuh. Mboten keduga kelampah awit ingkang Raka ing Dwaraka mawas. Lan kula nggadahi rasa pangrasa. Bilih sakmangke mboten wonten peranganipun para Pandhawa ingkang duga kiyat lair lan batosipun nampi wujud kanugaraning dewa ingkang aran Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari. Kejawi kadang kula ing bumi Retalun Yayi Ragil nggih pun Yayi Sedewa. Yayi. Inggih Koko Prabu. Menapa sekintenipun ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu? Awrata dikaya ngapa? Menawi menika sampun dados pepestening kodrat para Pandhawa, kula kinten boten perlu miradati malih. Inggih. Pramila sakmangke kautusa dhumateng kadang kula inggih kadang paduka pun Yayi Ragil. Sadewa kula Koko Prabu. Marata diagi maju anggone si Adi sowan. Pun Kakang bakal paring dawuh bakal matur saning si Adi. Nek ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu.
Nyadong dawuh timbanganipun Koko Prabu Darmakusuma. Sedewa kula mungguh pangandikane Koko Prabu Ndarawati. Sak mengko paring dawuh yen to ingkang keduga kuwat nampa kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Manik Imandaya ora liya kejaba mung siadi ing bumi Ratawu. Marata diage kepiye mungguh Yayi Sedewa kira-kira sarujuk apa ora sartani saguh apa mboya yen to keduga siadi kudu ngupadi marang Wahyu Manik Imandaya ngelingi jernyatane kanugrahan kengaran Wahyu Manik Imandaya Tlutu Kumarasari ingkang keduga bakal dadi srana waliyaning praja negara ing Amarta Sedewa. Inggih Koko Prabu, inggih kepiye? Ragil. Ora mengiyayo, ora menggangge. Wah, wingi bola-bali atur saben didhawuhi karo wong tuwa. Munggah nggih ning ora kepanggih. Nuwun sewu. Sedaya ingkang dados syarat srana waliyaning praja negari Ngamarta sinasa kula kedah pecah bebasanipun mawi lintu gesangipun ingkang arayipun Sadewa kula mboten badhe awel yen mangkono siadi sarujuk inggih kula sarujuk lan kula sagah sakmangke keduga nggayuh wujudipun Wahyu Manik Imandaya. Banjur besok apa nggonmu budal? Dinten sak menika ugi kula nyuwun tambahing pangestu kula badhe sowan wontening pertapan guwa Karinawa. Wontening madyaning Wana Tribasara wonten ngersanipun Sang Tapa Begawan Sukmaningrat. Koko Prabu kula Yayi. Menapa ingkang dipun aturaken dening Yayi Sadewa menika werdinipun kados pundi? Lah nuwun sewu. Menapa ingkang kula aturaken menika tumus? Menapa ingkang kula aturaken menika nyata? Malah sakmangke Yayi Sadewa saged matur bilih kedah wontenipun Sang Begawan Sukmaningrat menika ateges Yayi Sadewa sampun pikantuk wangsiting dewa. Bilih sakmangke Yayi Sadewa ingkang keduga kiyat nampi kanugrahaning Jawa teng aran Wahyu Manik Imandaya. Wah, edan. Sedewa. Kula Kakang Mas. Kowe lha kok teko malah ngerti yen to tumuruning wahyu eneng kono. Inggih, pangestunipun kula pikantuk sasmitaning dewa. Kono ngopo ora omong karo wong gerang. Wah, ora taren karo sing luwih tuwa. Nuwun sewu. Kula menika ragil menawi kula nggadahi pamanggih. Kula ajrih menawi dipun dukani. Koko Prabu rak inggih pitados apa? Pendak-pendak wonten pirembagan menawi kula nyentulani rembag kamangka larekipun rembag kula menika sae. Nanging mesti Kakang Mas Werkudara. Mesti mawon duka kalian kula. Kula dipun dukani kok Prabu. Kula menika dipun jewer, sok dipun jiwit. Kala mangsane kula dipun betrot. Werkudara ki mbok ya karo adine aja sok kaya ngono. Ben. Di adi ngeyel. Sengit aku. Ya sengit kena ning aja sok atos karo adimu. Sedewa luwih atos mbang aku kok. Apa iya? Inggih. Mboten janipun mboten kok. Kula menika nek Kakang Mas Werkudara menika kula pun ngabekti. Wis, ora usah kusuwen. Ge budal. Pasta dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma pangestunipun kula suwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Sedewa nyuwun pamit, Koko Prabu Kresna nyuwun pamit, ati-ati aja kaya bocah cilik. Sakmangke dinten menika ugi kula badhe bidhal Koko Prabu ing angin amit milen. Oh
sumban trate Rene sarata parawana ting ranu tresing karsanira dening kanyut Koko Prabu kula Yayi menapa inggih badhe negaken dhateng lampahipun kadang kula pun Yayi Sadewa mboten menapa inggih tegel menawi Yayi ragil bidal piyambak kersanipun Dara apa jletheng kakangku ayo tak kanthi memanuki marang lekase adimu ragil yo tumujari mana Tribasara yo ayo tak dherake Arjuna wonten dawuh Panakawan dikanthi aja ana nganti sing keri Semar Gareng Petruk kabeh kudu dikanthi anggone tansah sak biyantu mlampat marang lakune kadang Yayi Argil monggo kula dherekaken Koko Prabu Oh